Durung ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di belakang dereng ketinggalan nggih, sepindah malih nggih untuk ibu bapak yang di belakang, yang di depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun, capipun salam kangge masyarakat. Pundi mriki wau? Dong bulu, nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu ugi. Niki Bapak Sohibul Haja, acaranipun tasyakuran nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu untuk seluruh sabu yang sudah hadir di sini, matur sembah nuwun. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi ninggal katresna. Ya Budi Wijaya. Bersama Budi Wijaya.
Ninggal katresnan sampun kabarso. Oke. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Jono. Nggih kula cing dalu. Ade Dias, Dawid Nggih. masih remaja, masih imut-imut. Nggih. Sampun aturaken tembangipun ninggal katresnan. Gini, alhamdulillah matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak Sogi Dilaja kira Bapak Dasim. Nggih, Bapak Dasim sekeluarga. Nggih. Ini penopo dalu niki kabrep paring panglipur dumateng Bapak Dasim sekeluarga dalam masyarakat. Nggih. Putih niki wau kedung. Kedung bulu. Monggo langsung kemawon. Kita kasih kesempatan Bapak Dasim yang mana tadi. Monggo keluarga dari Pak Dasim. Nggih. Kesempatan nggih mboten napa-napa. Monggo Bapak Ibu Saipul Haja menawi ngersakaken lagu. Monggo, minggah. Pripun? Sampun boten. Bapak Dasim kali Bapak Kastono. Bapak Kastono. Nggih. Yang mana? Nggih. Yang mana ini bapaknya? Ayo Bapak. Nggih dalu niki Pak Dasim masih tetangga kali Mbak Nur Fadilah. Mbak Nur. Nggih, nggih Mas. Mas terus sing tahun do wisik nika. Berapa tahun yang lalu niku nate mriki Budi Wijaya. Ten pundi Mas? Nggih ten griyane niki Mbak Nur. Mbak Nur Fadilah. Dalam acara tasakuran gian sami mawon. Kula tasih ali. Nggih kula tasih ali. Monggo niku. Nggih niki yang di belakang. Bapak Dasim. Bapak Dasim. Napa Pak? Yang diminta. Sak senenge sampean. Gitu. Kasih tahu untuk bolo-bolo sabu yang nyawer di depan itu. Nggih untuk yang nyawer bolo sabu mohon didengarkan nggih. Untuk sabu-sabuku boleh nyawer tapi di samping. Kula pun dikomplain jauh hari ya. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun sangat Mas. Pripun no? Sabu selalu hadir, selalu mengikuti Budi Wijaya dimanapun berada. Nggih. Untuk bagi yang sudah paham, tolong diingatkan teman-temannya itu. Piye Pak? Sampeyan lek komen, sampeyan tak kono anggap dhewe piye? Oke. Awas meneh hati-hati sampean. Aku eling sampean soalnya, nggih ya. Gitu. Untuk yang nyawer di samping mawon, mau ganteng nggih. Nggih, di samping mawon. Biar suasana di depan itu ketinggalan indah, enggak semrawut. Monggo. Nggih. Dasim tadi disuwun apa no? Gelang alit Mas. Gelang alit. Gelang alit. Oke. Dan aku lek ngomong ini mau mesti diprotesi arek sabu no Mas. Nggih, monggo yuk gelang alit. Nggih, monggo. Asmoho. Sama Budi Wijaya. Logrok. Ayo Pak Dasim. Yo. Sik. Kan kene lho ben ketok ganteng ya lho Pak Dasim. Sip. Pun siap. Oke. Pati ayo Pak Dasim.
sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun. Lho. Ten pundi? Dereng mantun. Pun kerasa. Satu lagu wae pun kerasa bedreng. Dereng. Nggih khusus pundi ya? Ten mriki mawon. Ping pisan gak kaya ping pira Mas Jono? Ping pindho. Ping 5 no. Kok maneh? Dilak dilu pokoke nang nggih. Oke, masuk. Tanggamu dhewe yo ning. Tanggane dhewe. Pak Dasi monggo kali batur. Kali batur. Ser. Nggih boleh juga lu Bapak Parjo. Sinan kula enten gangsal niki. Ser. Nggih nyuwune niku Mas Jono. Nggih. Merah jambu. Merah jambu. Oke. Ini dari ibu-ibu protes sekawan mawon nih 4 orang mawon yang di atas. Oke, ini yang di panggung hanya 4 orang. Mangke giliran. Ayo, siapa yang mau turun duluan? Ayo. Setelah satu lagu mangke giliran. Nggih 4 mawon nggih. 4 mawon. Sekawan mawon. Ibu ini udah protes. Lah nggih. Papa tae aja, kabeh kok ya. Nggih, mangke saged minggah malih, Bapak. Nggih. Loh, ya kan. Cuman 4, enggak apa-apa mas, 4 aja. Tidak boleh ternyata. Kemarin boleh, sekarang enggak boleh. Itu keluarga dari Pripun? Nggih, sekawan mawon berarti, Mas. Itu keluarga dari Pak Dasim. Mana? Ya. Yang 2 ini. Ya. Oh, niki sing biasa nanggap kula, Mas. Niki sinten sing mboten kenal. Bulan pira yo? Nggih. Oh, tak anteni wong situk iki tok lho. Wong situk iki lho, aduh. Merah jambu. Nggih. Yuk. Diwaya bareng bersama Bu Dewi Jaya iki. Bu Dewi Jaya senang aku. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat buku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja
kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Digoyang semuanya ya, asoy. Dari rambutku hingga ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu, oh milikmu. Hati dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, iya kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah juga biru. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Terima kasih. Iya. Jambu. Siap, siap. Nagani pangudut panjen Bapak Lah. Yasim. Nggih. Sik ta. Sik. Pak, ayo akate mudhun to. Apa Parjo? Aku gak terima lek sampean mudhun. Lek sing nduk jero iki gurung sampe entek aku gak terima. Ojo lek medhun. Oke, siap, Pak. Siap. Kapan man? Lah nggih kapan maneh. Pokoknya wong sitok iki tok Mas sing tak gondeli. Iya. Lina ini tidak. Apa ya? Sampai pernah diseneni Pak MC. Oke, iki sing nduk jero iki lho lek gantek lho, Mas to. Cinta merah pokoknya aku. Kita Bapak. Nggih. Khusus sampean tak turuti iki. Oh, kembang Probolinggo, Mas. Kembang Probolinggo. Nggih. Pokoknya gak ditayup ya, awas lek ditayup. Royal mawon apa? Nggih. Ambek nang ditokno iki wedhuse ya ditaleni no. Oh, kerduse kok nang diseni.
Gino, niki Nggih. dari penggemar setia Nggih. yang diminta Sanana Gambang Kiwo. Oh, selalu pakai setahun iki nggenmu tok nah. Tenang Mas Bro. Oke, Bro, tenang ae, Bro. Ya tenang Mas Bro. Gak iso lagu iku tetep gak iso di backlist. Gak iso. Iku tunggal nggih. Kembang Tembang Probolinggo. Probolinggo. Yuk, semoga. Ngidul ta. Mendung peteng rambutan kupas lapa padha jajaketan sumila ing pupus Brahma ambarangi turune tresna aku mong tansah nganteni tumetase tresna kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggak palakrama wae Berharap Probolinggo Rina mengi mong kantenin foto kepengaruh Probolinggo nasirami banyune asmara sayur kentang sambal bawang lalap lobet apa ora kelingan ugaan lawangi tresno dumong bagus kembang Probolinggo tiga yang bareng lagi Budi Wijaya Delemong lagi trio Ira Pajos ada THJ Ada proses audio. Asoy mendung peteng rambutan kupas kelapa padha jejegetan
Matur sembah nuwun. Bolinggo. Nggih Mas Jono. Ajur nggih. Kapan Ajur. kapan maneh? Kapan maneh dipel koto? Nggih. Tak golek neh. Meneso dodol gabah. Menghilang aja nih. Heeh. Yuk, monggo next selanjutnya Nggih. ada yang minta gambar kiwo. Gambang kiwo. Di atas mau tenang mboten. Enak nengah loh Mas timbang ngiwo Mas. Mau seneni Pak Lurah. Pak Aryono. Niku pleke apa Parjo niku Pak Aryono. Oh nggih ta. Heeh. Oh. Lho ngeten iki lho kok sarungan wedi melorot tahu ngene iki. Oh aman ta? Aman Bu. Aman. Oh, Gambang kiwo dulu nggih. Nggih, Gambang kiwo Mantun dulu. niku tombo kangen. Tombol kaki gampang. Yo dikasih. Senana. Pokoknya tenang dulu. Nah, tenang diem sing manis. Padahal lagu niki kula kangen blacklist sehari mawon. Tidak bisa. Bu Ten, bantuan Bu Ten. Ten ayo. Yo. Ada sana ada. Gambang kiwo. Masuk. Dengan siang biru berjalan. Deleu. Kepengin iso bisa urip seneng ngarep-ngarep no bisa urip seneng biar ngeriko yo biar ngeriko isun omong kadung ambiwo biyo iki isun suci yakni sengkiro yakal bisa susu merujuk kondone wangi gedene rasa asih suci dikongsi jalan nyawa gampang senang jiwa langit bumi sini senang dikuti siji yo sing ono maning wong hangasan sayangi yakin uriko wong
nyawa rohani gandiko langit bumi nyaksini sun lan riko dadi siji sing ono mati wong hansane iso yakin riko wong hangi sun wasi yakin riko wong hangi sun wasi Jambang kiwo. Zek Besok datang duduk manis. nggih Mas ya wasaknone Diam-diam pengendangnya awake dhewe Mas Amri iki. lah nggih Pan plek yo. Iya, we tak layani jambang kiwo. Kalau belum. Oke, pripun Mas bolo sinden minta lilo. minta lilo Bolo sinden bolo sinden oh nggih semrap wonten bolo sinden rahasia. oh nggih iku cek melok ae bolo sinden niku lah nggih winginane njaluk iku wong tuwa saiki njaluk lilo Gak usah disebut tapi Mbak Ade ngoten mawon. lho sampean apa Mas Hambrip sampean apa Mas Hambrip ayo ngomong gak tahu oke Mas wonten Nggih. wonten apa anoman bom juga Mana bom. nggih pun niku Ya dulu yang mana? Lilo nopo mana dulu? Lilo. pundi Iya. Yuk dikasih bolo sinden yang diminta Lilo. Delewong monggo super. Lilo. Ayo Mbak Nur.
mung kanggo aku sakno wis nganti telati nanging slira ora diremano Terima kasih. saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya sakno ya Pak Ora sira kowe teko madone asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malam mbok bajani apa pancen wis nasib wayahe bisa antara sliramu Allah iya Sadyana bojone ngati nanging aku ora bisa ngonjeng Terima kasih. yo Lilo atiku lilo dadian gandeng ku keloro nanging aku ragu mergo aku wis kepacut tresno sakno ya Mbak Nur sama temenan lo dek ini ki gara-gara kebutuhan kok kencing aku matur suwun. Gini, durasi waktu tinggal satu lagu. Makin jumpa di acara Bedayan Serba-Serbi. Yuk, teman terakhir. Ceritane wayang Jawi ing proco ngalengkong dirojo Rahwana Raja Arane gawe keker nyawa sinto karo mancan jodoh Kowos dadi awu Kopong gede jroning rojo tak turuti lo lagumu ceritane wayang Ramayana negara ngalang kotirjo Prabu Buta Rahwana Raja gawe geger
dijak mulih konangan Indrajit lan Patih yen agama ora digese eladawe malakodio bongtio apa serangger eyo Indrajit lan Patih yen anoman ora digese Kobok kabeh cuma lagu enak.